sampai tenggene sarah Riyadhus Shalihin, Idul Fitri, Badak ataupun Syawal ataupun bukan Syawal, mejane panjenengan kok nggak pernah kosong, alias minimal onten rong toples isi daharan, tapi diniatkan toples niku nggih nyuguh tamu, ana sing mertamu bu orang ana sing mertamu, maka sing mertamu adalah malaikat rahmat teng dalem jenengan paring kaberkahan karo sing pada nyuguh panganan. Amin Allahumma amin. Terus dadi meja sing ana isine ada meja sing pelit berdidil. Mulane nang apa ki nganti ana rong wedang ya gue. Ya kan karena diniati nggo nyuguh tamu. Mulane mertamu anang ilmune sing ditamoni pun nonton ilmune. Syawal kita niki belajar. Yang punya rumah itu